Nggih Pak Bon. Teng pundi niki? Oh, nggih nggih. Sarapan kirimane wis teko kirimane. Kileren dhisik sawetara. Terus buka kiriman kae ning kono. Monggo Pak Pol sarapan. Nggih nggih, matur nuwun Bu. Nah iki sedulur kok kene ketok kabeh kae para ibu-ibu, bapak-bapak. Lho, iki gambare kaya ngene iki. Iki nek momen sarapan bersama. Loh, Pak lagi atik ana apa jenenge? Duame ditata unjung-unjung ngene iki arep diobong tapi cara sapi, Pak. Nah ini sedulur, jadi pagi hari ini sebagai Pak Babin ya kita sambang blusukan ke sawah-sawah. Nah ini memantau situasi di desa atau di sawah. Kalengi-lengi nggih Pak Dek. Niki kan neng sawah podo mergawe lah kayak parkir montore podo ning kono kae. Nek iso sogoke aja diumbarno kentol-kentol. Nggih. Sogoke dijabut diadahi sak. Ben aman. Engko mergawene ning adoh kono, montore ning kene. Lho, kontake kentol-kentol nek ana sing nyilah. Oh, nggih, nggih, aman. Nyilah nek ora dibalekno lho ya. Nggih, conto, Pak. Ya ana sing ngicit jagung ning kono ana sing napa niki panen nggih. Ngedos. Nah, iki tanahe wis membengkak. Oh, ngedos iki arep napa? Ngirim niki nggih Mbak Kong. Nggih. Ini kita akan ngirim iku istilahnya cara wong apa mengantar sarapan lah nggih. Nggih. Atau mengantar makan. Nek wong desa nek ngarani ngirim. Sarapan ngirim. Nggih Pak Bon. Nggih. Teng pundi niki? Apa? Oh, nggih nggih. Sementara itu di sisi yang lain ini di tempat ibu-ibu yang sedang tandur jagung ini juga sudah aba-aba untuk sarapan. Nggih, matur nuwun Bu. Berarti tandanya sudah waktunya untuk makan. Sarapan bersama. Sarapan kirimane wis teko kirimane. Kileren dhisik sawetara. Terus buka kiriman kae ning kono. Monggo Pak Pol sarapan. Nggih nggih, matur nuwun Bu. Nah, iki sarapan ning sawah. Menune napa niki? Oh. Ajange karek nyuwek dhewe niki ajang godhong. Sing pengen ajang godhong ya nyuwek dhewe nggih Bu. Ben seweger. Nggih, Pak. Monggo Pak sarapan Pak. Nggih, matur nuwun. Nah, iki lho bolo. Nggih Bu Amit. Nah, sarapan bareng-bareng. Nah ini sarapan bareng-bareng ning galengan nggih. Konon katanya makan di sawah itu makan paling enak pokoknya. Nggih. Tak kayak mesisan kutang kok. Lawen apa Mbah? Jangan nih. Jangan tewel Pak. Jangan tewel. Iki sambel pecel iki doke lho niku lho. Ono ndoke.
Ana krupuke. Nggih, Pak. Sendoke ndi sendoke? Tangkap bang kabeh kok. Wis komplit. Apa aja ada. Nah, lu kutang kok. Seger banget pokoknya nek mak bareng-bareng ngeten iki. Nah, ini sarapan bersama, buka kirimannya wis teko. Momen icir jagung. Nah, icir ngeten iki sedina nggih. Panas Pak, setengah hari. Oh, setengah hari mpun wangsul. Icir jagung kula. Tanduk lho, Bu. Nggih, matur nuwun. Iki kula arep melok nyendok iki. Yes. Tanduk, Pak. Seger ya meneh. Mangane muluk ning sawah, Mas. Cocok lawo endok, jangan tewel. Ajange godhong gedang. Sambal pecel enten. Sambal pecel. Oh, sambal pecel nggih wonten. Nah, iki sedulur kok kene ketok kabeh kae para ibu-ibu, bapak-bapak. Lho, iki gambare kaya ngene iki. Iki nek momen sarapan bersama. Loh, Pak, lagi atik ana apa jenenge? Duame ditata unjung-unjung ini iki arep diobong tapi cara. sapi, Pak. Wis stok pakane kapan. Oh, dami munjung-munjung ini iki istilahnya dienggo stok pakan. Dami ke angene biasane ketiga, Pak. Oh. Dipakani dami garing. Oh, ngoten. Biasanya nek ketiga angel suket. Terus Dami. damine ditata di unjung-unjung ini iki mang. Nggih. Oh, tak kira apa diobong. Malah buat lah. Dienggo stok pakan istilahnya. Pakan kula. ketiga, Pak. Jadi kalau Maru. musim kemarau biasanya itu rumput sudah susah. Nggih, kelas. Jadi ini dikarak, nah, ditoto tiga unjung-unjung kok ngene iki. Mau aku mau penasaran lho kok. Apa diobong tapi kok Iya. ditoto kaya ngene iki. Suweger lho rimau. Bar sarapan ngemil kerupuk. Sarapan, Pak. Pak sarapan. Sarapan, Mbak. Hei. Pak, sarapan. Weh, halo. Barang ning kono iku. Oh, lah Mbak Lurah. Sarapan Pak Lurah. Nggih, monggo. Sarapan. Iki jebule sing patroli, Barang, Pak. Dalam, Pak. Dek wingi teng ngampelno, Pak. sing patroli ora Pak Babin tok iki. Iki Pak Lurah jebule tiap hari yo patroli iki. Tuh, Sama tuh. patroli sawah. Patroli sawah. Patroli sawah. Monggo, mari. Nggih, Pak Lurah. Nah, iki Pak Lurah yo rajin nyambangi wargane.
bosan nih mendarat nih Mbak. Oh, alamat hafal. Wong kene do hafal aku kabeh, Mbak. Apa? Jam-jam sering ketemu. Bang, nggih. Sawah. Aku kuwatir ngene kok bosen karo rupaku aku ngono Mbak. Bosen kan ganteng lho bosen. Bosan lho, Pak. Sawangan lipi. Menakjubkan kok. Wah, iya. Aku kuwatir nek bosen teng Pak Ari kok tilik-tilik titik. Tilik rene. Bosan ya, Pak. Enggak bosan, Pak. Tambah seneng. Tambah seneng kok. Dolan nggih. Niki wis parai wong digawe nggih, Pak? Pura Pak Prai. Pura Prai. Mangke sabar enten malih. Mulai lah. Pura sabar pura Pura Prai. Ini cara buan aman. Aman Pak. Ora mikir buah. Anak mikir jalan, Pak. Oh, niki langsung ziarah. Iya. Ini nggih, Bu. Ya monggo. Rambut pas semutnya. Iki terus mulai meleneh, Mulai mikir. icir lagi. Iki sing kene icir, sing kono panen. Ring kono jagung kembang, Hmm. kobot. Wis pringkel mau wis atos. Gambarane ngene iki bolo. Arep iki bagian gejek, iki bagian icir karo urung, Bu. Iki terus mlaku balik mriko nggih, Bu. Kok ini balik ngidul neh. Jadi sistemnya kalau ngene iki.
Nah sedulur, ini lagi-lagi kita sepilkan, ini koleksi terbaru di galeri toko Al Arif Blora. Nah ini sudah ready stock dan juga bisa pesen sesuai selera. Nah ini aneka macam buket untuk segala keperluan. Ini banyak sekali model-modelnya, dari yang kecil sampai yang besar, dari harga pelajar mulai 25 ribuan semuanya ada. Nah ini tak sepilno, selain aneka macam buket, di sini juga ada paket seserahan untuk pernikahan dan juga aneka mahar uang. Lokasinya mana toko Al Arif Blora? Lokasinya berada di depan lapangan Krida Lokan Jepon, atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Nah iki tak sepilno, walah pilihannya akeh banget bolo. Monggo bisa datang ke toko Al Arif Blora. Soal rego iso diatur, sing penting seneng lan cocok. Iso di WA, iso konsultasi, iso bertanya-tanya terlebih dahulu bolo. Nah, pokoknya stok ini wake banget. Sing pengen golek pernak-pernik nggo gawe buket, nggo gawe seserahan yo ono. Nah, toko Al Arif Blora, depan lapangan Krida Lokan Jepon, atau sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora.